motor nih ono oh, eh mas mas beda motor ini mah karbah ikan langsung apa langsung rono ya nomah ya eh gawe ora Pak nek iso banyuku kok terus rono ya apa Pak endi ning gonku yo aku sarapane kono iya wis misal rono ya ya wis rono apa ya wis adat ketero ning warung cak to mboten warung kono ora apa-apa ngenteni kono ya paling kok ojo lembah ojo mbah langsung
Lulus. Wah. Hah.